Assalamualaikum. Waduh, aku entuk terteran ki. Urung kok. Wes, kok berbuat? Iya, guys, tiwul. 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 Dek den masak tiwul, aku ron tau makan tiwul sih. Harus sambil pete gerik. Iki karo kono petene? Iya. Ra duwe pete. Enak lho Mbak jajal ae. Ra percaya. Aku duwe pete. Jajal enak wis to. Kayak ya, aku kayak ngeracuni aku nganu pete. Enak iki ya Allah. Tenan ra. Tenan. Nak ning gonku ki tiwul iki warnane kuning kok iklopo. Iki ya kuning lho. Tapi manis. Nek manis kayak gula. Gula. Sing gawe. Kayak nasi putih enak banget. Apa nih? Iki ne. Ora ndek nasi putih. Enggak masak nasi putih. Ya berarti milik iki milik. Lalap timun apa kok? Rande ra seneng. Emang ono seneng. Enak enak. Enggak si jajal. Epi wae dikei ngan langsung entek. Sambele sak botol ya, dhek entek setengah. Enggak pedes paling iki. Enggak jarene Epi sedeng kok. Ya ndek nene kopo nak mangan pedes wae dhek nene. Nek mau yo nasi tiwul karo sambel iku ngono kuwi. Sapa awakmu? Epi, aku juga. Oh. Ngomong awan makan pecel. Mau kan gak pecel. Lontongnya saya sih je, gak pecel. Jadi kalau sore, kalau bengi tak jajal. Gak pertama kali aku makan tiwul. Maksudnya kan ono tiwul sih warnane ireng, ireng, ada sih kuning kan. Nah kan maksudnya tak kirimin fotomu kan warnane kuning. Berarti kita campur ireng. Ya aku itu kuning ono kuwi. Kono merica merica nih. Mana ada merica? Ya pedes merica. Eh tumbar tumbar ya? Enggak. Ya sih tiwul kabeh. Memang kayak mana? Tiwul enggak ini suka. Aduan ini campur nganu kali ini, campur tiwul ireng. Lek mamaku nang ngomong enggak ini tiwul ireng. Tapi mamaku enggak ada ireng nek tiwul. Ya sing bengi tak mame. Ini apa jenenge segone mau aku meh nyoba maem ya. Karo apa iki mau jadine iki mau? Sambel apa ki mau? Sambel gereh apa sambel apa ki mau? Tapi ono pete ini aku ora tau maem pete. Ngomong tak coba iki, aku wis coba maem. Apa iki jenenge? Sego tiwul. Iki pertama kali aku maem sego tiwul, rek. Iki aku mau nyoba tiwul. Tapi sak durunge meh mimik dulu ya. Ayo makan tiwul. Pertama kali makan tiwul. Sambel pete. Iki tiwul. Tapi wih banget. Sebelum makan kita berdoa dulu. Oh, sini lah seneng iki lho, lah seneng apa jenenge? Pete, tapi coba ya. Pertama kali makan tiwul. Omong wis bisa ya. Anget-anget enak iki mas ini ya. Ambune kok koyo ngene. Kok rasanya piye ngono? Coba ya. Coba karo sambel. Sambel gereh. Enak ra? Enak. Pedes.
juga lah. Mau nyoba makan petai rawani aku. Habis juga. Ternyata enak juga tiwal ya. Oke, makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.